wong turah, Bos. Gak usah macak gadet. Turah. Patano. Yar, anu pangapung kon ngalor. Bengong mari. Parlan. Lho tolong. Nek rada etan aja. Salahane etan lho, Jon. Etan aja. Muntir. Muntir apa? Gitu. Kenceng aja teles. Besarul. Terus. Ya. Abane ra sisan. Sik. Ojo kena gini sik. Abane ra sisan. Kok ini bisa nabur ya sirori. Ya, keren. Ya kan guru-guru yo bisa. Potong wis. Potong. Kowe sik. Serut. Itu kan Syaratan. Itu lho, Ndek. Ndrono. Wes. Tarik yang tarik dia. Wes yo, siro. Tarik kabeh. Yo. Wes iki. Tarik hiteng. Unam tarik ndak? Ci. Kalem. Terjun. Kowe ro sing ro terjun kowe ro. Ini di kono. Kono. Apa apa? Iki kene berapa? Takon buka Kayak wis lho. harus diduduki nang dhuwur malah. Iya. Takon buka kene lho. Kuwi cimangke. Wis kuwi ayo. Sing apik aja gini. Ngelor dak. Tantane dikontrol. Iki lho Rik. Iki lho. Wis itu dhuwur lho. Rul, iki kenceng kok ora kawatmu iki. Di. Iki lho. Kontrol. Kalau genam kan. Kenceng. Genam kan. Di. Potongan ada. Sono anu Yan. Kene tak becakne karo. Beti gocek karo Huda. Iya, Papa, anu, yo ora Apa iki? Mas. Rene. Anu. Meta sih persolare. Kobote kobong iku. Lah yo rada rene mulane. Rada ngidul. Wes burung anu nih. Kalau. Wis to. Iki roncol nek kok. Sik to, alon sik. Aja tok gorek nemen, aja tok gorek nemen. Kamu ndi to? Kristal. Sik to. Kok janono lho. Cendal burung. Wis iki wis. Banter kuwi. Cola yo apa yo? Cola yo. Si loro telu. Cola Jon. Banter kuwi san. Pak Tete. Oke, jangan le bongen le. Amene sapa kae? Bongen le. Alah. Entek penyimpanan murid. Anu Selamat to. Ora jane detikan. Cepet to sing. Oke le.
kae. Apa mati sih Saya tahu ora, pan. Umpan gelas. Oke. Dicok elektrik. Ora ora. Sitoke nyapu lho rampan. Masa Sitoke rampan sing larian sitoke. Aduh. Ora, pan. Pan, cepet. Oke. Cok terjune Rik. Kalau. Krek anu iki. Woi. Oke, Mas. Pan dong. Oke, Mas. Oke. Oke, Le. Oke, keluar kali. Oke. Bisa orang kan? Ora. Polisi.